nama Kyai Sukanto asale saka jagat lor paringe Sang Hyang Basuki daya panguwasane bisa blesing bumi turta ngayom Sang Jaka Carwangi. Ingkang kuning nama Kyai Sunya Sakti asale saka jagat kulon paringane Sang Hyang Maya. Daya panguwasane bisa ngambah lumahing banyu, bisa manjing telenging samudra tanpa bidang kedaratan. Ingkang les putih nama Kyai Cipta Wiloha asale saka jagat wetan paringane Sang Hyang Wisnu daya panguwasane bisa ngambah dirgantara ngayomi Pancarwangi. Pusampat busananing turangga pus buntut pus paraga lapak baludri jingga cineplok ceplok rukmi sari pindha sekar durit. Tropong endah kinancing andeman wesi kuning cecunduk inten rompyoh kapindha sekar gelagah. Pramila lamun kudala majar kasoroting bakas para kaya ndaru tetarungan. Kekalung gembyang kerincingan rinonce kencana swidak sisih. Lamun pinuju lumampah lelewaning kang turangga njalari kerincingan kumrumpang pindha cara balet. Dasar turangga catur padha sekti mandra guna tau tatisna petake ngrana madyalaga sisik jemparing musup kuku sing Sendhawa tawa tali tawar taruna kegaman kang tumama. Sang Nata wis manjing pagedhungan kusir griya mapan ing pakusiran pekak kendali nganyataken sambuk sepira ta dawaning pecut watara wolung depa ngayak yen ngadeg kaya tidhen melengkung kaya kluwung mempat mentul punang cemeti mupat mapit turangga mulat klepat ingkang sambuk padha sakala kuping depiping mripat melirik untu mringis buntut jentar sukman captuna dungkaping panyambuking kusir kenapa gantanging turangga medhor suwaring pecut gempreng playuning kuda jumlorot lakuning kreta kaya jemparing lepas saking rangkap. Dolo ingkang titipian kini nonton Dwarawati Sri Prabu Bathara Kresna ingkang kamargan puruting jelangkung pipit pamungan ing pesunan sali kepengin ningali budi sing Kresna maning Pandhawa daler estri prawan lanjar lan sunan Joko do menyang kaki-kakipun samya ambyuk ngebyuk puruting marga kabuking kondo wong dodolan tilar dagangane wong nenandur tilar tegasawahe wong kang lagi andang tilar dandangi sawenek ana waranda lanjar anyaran keladuk sesugih wiraga nuju ngaji busana durung paripurna sumangkari gawe kedadak gugup majar ampung kemantalan lumudar keben kesisa datane naos paradine wektu lan pun wonten kaing Sang Nata Duta umyung swaraning para putut nanging jagat ingkang samya angidung puja mantra manat para minangka santrahan lapas sakuta agung boten ngemungaken dalem manungsa dewala ingkang sampeyan ngurmati jengkaring sakota nadyan dewa dewi aksara aksari putu marang atoga tarutu yang surya candra kadya lamun to biswa tata jalma asung pambagya mangayu bagya dhateng Sri Kresna Kena arsana tektik jibahan mulya ora ning mandira kang merembyah kesisan sangrana luwih gantung malung samargi-margi estinira hangawi-awi sang duta pamungkas kaya enggal prato ing pendat kastina lawa-lawa mandul ning pangkebet-kebet esmu melu susah yen to bisa wus kaya tetanya pagene Pandhawa tanana tumut pribadi amin to pradanya sebalik kang sekar tanjung
kreta jala-jala pasar pesat ing awiyan sungsuping hima dimantaka rupi dumugi saking gile Tegal Kuru tapak sang Hyang Narada sumawon Resi Kanwa Anaka nyang Rama Marasi kadya kanjeng lampah Trima Wasana ya sawi tumedhak ing daratan Ora genyo tapak kok marunda ya awit kanten lho ya. Iya ya Nek. Kaki Kresna kaget. Kula nek kang perpeki jeneng kita. Iya. Kaki Kresna. Kula nek kang perpeki kawan jeneng kita. Iya, Kaki Kresna kula kang perpeki jeneng kita. Iya nggih Kaki Kresna. Muga jeneng. Kagiat rasa manah kula dene paduka. Kula Jawata Catur merti dumateng jasad kula kaya wonten ing atos sing karsa menapa kula. Kaki Kresna ndadekno kawulanira kula. Marmane jeneng ulun catur pisan. Merpeki nggon kita ngampuri ngawiat pritih Rata Kyai Daladara. Yektine jeneng ulun dinutuk lanang pramesti guru. Kinen dadya paseksen nggone lumaku duta marang Praja Kastina. Ulun bakal nekseni bab dadi lan orane Jaka Bratayuda Jaya Binangun ora ana ya kejaba mung ana tandang krindawi mengkono Praja Kastina. Mekaten iya kira Kaki Kresna. Aduh, ulun. Malah itu mekaten.
prayogi paduka Kewala Ulun ingkang supados paripih dumateng kamurkanipun Kanjeng Prabu mati kula pitados nyekati kali laksanan paduka Ulun menika mangke badhe andayane tentrem madya padha ora mengkono kira Kakang Pranyata kodrat ora kena den wiradati jangkane Kaki Kresna kang menapa dadi tutane pendha ora kena diwakilake nadyanto jeneng kula niki mau ingkang kasipat Jawata bisane mung dadi paseksen lah kula kang iku ger Kaki Kresna anjwa tidha-tidha nggonira bakal nindakake pakaryan luhur iki kula lho mung jeneng kita Kaki Kresna iki bakal netepake Bratayuda dadi lanurane Ulun catur pisan ingkang nangka dadi paseksen. Mekaten. Iya gara Kaki Kresna. Mriki. Menawi mekaten Ulun. Sumangga. Emane kula dherekaken sarengan Kewala nitih rata Kyai Jala-jala. Ya, prayoga mengkono. Ayo Ger, Rama Parasu. Lan sira kanu apa jeneng Janaka? Ya, saestake dawuh Ulun. Iki monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo, ger Kaki Kresna kemarin kelawan jeneng Ulun. Semana Jawata catur nggih Sang Hyang Narada Sang Hyang Rama Parasu kanwa miwah Janaka wis awahana rata sarengan kelawan nata Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Rata Kyai Jala-jala sigra pahawan ing Megana Cumalorot sumusuping Hima Himantaka Wauta jinegep ing ragya awahana rata ganjeng Kakang Mursita ora kaya kang ana jroning praja Guwa Barong kalamun Cinandra panjayah manungsa datan weruh sejatining Kumara
laut. Amung lingganing gunung ingkang ketingamen gila anglela singepik pepayung langit lenggat lembut kali ling pedhut. Lain pundhita ingkang hanggung rinumpaka larikaning basa wileting panyangganen nggih punika tawarnanira laring negari Guwa Barong. Pranyata negari Guwa Barong bumi cengkar pasiten grasak saindenging praja ingkang kathah amung padah curi parang tiring sila karang Guwa Sirung jurang terung kinepung sila glundung. Arang kading wonten kedung isi toya mandheg tek mambek mung kantun endhek-endhek awan rijem memblek-memblek kawuh lan lumut gageng anggremeng. Ewa samanten bawane telatah Guwa Barong awis toya awis jawah pramila nadyan to buket sarwa pliket inggih toya wau ingkang paritaksa dadya sarana kesaking kawula sak praja Guwa Barong. Tanem tuwuh tansah kecubur lah ketawuring bawa benter kabenturing watu kapur oyo tansah miaber kegodongan dadya gugur sekar-sekar gagar wigar wawan murung nabar parigoko ucar kacir polo wijoting saluwit karang kitri pating kalestir temahane para kawula sang sayada sangira. Amung wonten gumu alit kinupeng kekayon ijem labet sinaket ing umbul wening inggih ing mriku dununging kedaton Guwa Barong dangkaning sang Hyang Sendra ingkang adhedhuluk Sang Prabu Kala Srenggi. Pranyata Narendra pepaes araseksa ngaluhur ronggah yayah prabata siwi gedene netra mencara pindha surya kembar brana mungal lir candi ing baita tutuk mengo lir Guwa Sampun waja yayah rajek pesisiyong ningis-ningis kaya pedhang ligan alis kaya wulu bida mati idep uler geni kumbala cinta tepung gelang lawan kucek yayah guguring satu galak. Arikmo gembel kimbal den ore muda madul menabyah kaya gunung akemul mendung mulune ngasto adiwud-wud kaya singganging mangsa rendheng yen segu kaya gluduk yen petak kaya gelap yen guyu kaya grujugan lamun ketika sura malgrah gawe giris jangga panggel pundak brojo weteng nek lamun mampah kaliyah gegilani wis kasusra Narendra ing Guwa Barong mahambek angkara murka tasya pring sasama paring denda kang tanpa dosa widana tanpa prabata sadaya muga murih swarganing raga katumugen ing katotan nentang trisaking para kawula. Nalika semana kadhep lawan ingkang abdi Nyai Mban ingkang sesile Nyai Mban Suminten pamungkasing Paseban ingkang abdi kematian Patih Ludra Parimuka ing muri pepager saking para raseksa pating gareng pating garo swarane panyayah simasasa muwing kranggengan katitik saking tekering padha wadana jaiti mitra kalamun sang nata Nandang Sumpawa.
kurarupa mangeses kadyamin pangsempaka prapa selo kaplatan satu lumayu nangsi kakyat kakuda kang joko-joko Ong titiwang kalolotrya manik araja dewaku biyung banwara suminten biyung kawula wonten titahan ingkang ajaib kanjeng Sinuwun keparengan ninggali kawon ingkang adipun banwara suminten kawula tak kira wong sejagat iki ora ana sing susahe ngumpuli atiku. Tobat. Dene paduka Kanjeng Sunandang sungkem mbok dilik. Wonten awrat sangkin keparenga kula badhe tumut anyang kul. Lan menapa ing dados rumet renteng ing penggalih paduka Sinuwun prayogi kula aturi paring dawuh. Yung ing atase aku iki titahing dewa sing tuna uripku tanpa guna tanpa paedah ing atase aku iki wis kelakon jumeneng ratu paripasan aku iki kraton mungkari nglenggahi kabeh para wadyabala mungkari merintah nanging apa sebabe atiku ora seneng sebab aku iki rumangsa tuna uripku jalaran aku iki ora bisa sungkem kelawan sudarmaku. Yo aku percaya yen kabeh kamulyanan kanikmatan sing wis tak tampa iki peparing swargi Kanjeng Rama mung emane. Aku ora ngerti aku iki putrane sapa lan sapa sing mukir jiwa ragaku. Nganti tekaning ngriku lungguhan iki kaya-kaya durung antuk titikan ingkang gumatha Kanjeng Sinuwun Petela paduka Kanjeng Sinuwun taksih kagungan inggih menika abdi hamba bilih menika mangke saged ngaturaken menggah lampahipun swargi ingkang Rama nadyan to kula ngertos namung kemawon Sinuwun kula kirang kono sarta kula mangke kirang cetha yen pancen ana kawula sarta ana abdi sing bisa nyritake ngerteni lelakonku para timbalana mrene sapa yo sinten malih menawi mboten ingkang abdi pun tejo mantri dalasan Sarawita yaksa pura rupari sedeng Narendra yaksa laku kang malwalya engkang Gambira marang pangisi sira metu Prabowo Pati Ludra Parimuka wonten timbalan iki ngadhawuh para diyagi timbalana togok bilung kireng ngadhep ana ngarsaning Dri pisaken dawuh paduka parwawit padhal pasilan
wonten timbalan ingkang adhawuh Sinuwun. Lawan kuwe mbilu. Wonten timbalan ingkang adhawuh lurahe. Wong sakloron kowe tak timbali marak ana ing ngersaku. Areh ning kowe wong kang sugih dongeng sugih pengalaman mara coba saiki tak takon Wangsulana sing pertitis kok. Nun inggih sendika ngestakaken dawuh Jungandika badhe ndang napa lho. Coba kok. Nadyan tos jatine aku iki wis ngerti. Lan aku sithik-sithik jane uga wis nyumurupi nanging aku kepengin nocokake rasaku. Apa bener kok yen swargi Kanjeng Rama Prabu Jata Gimbalan Kanjeng Ibu Dewi Jata Gini kuwi sedulur tunggal bapa biyu. Nggih, leres. Ingkang Rama Prabu Jata Gimbal niku kakangne Dewi Jata Gini. Luwih ngatasé kakang tunggal Rama Ibu kok banjur dadi garwane tur nganti patutan metu aku iki kuwi mau-maune piye kok. Ah, kok nggih. Mboten sadang perkawis niku to Sinuwun. Sing pun nggih mpun, sing durung mawon ayo padha diati-ati. Tiwas kula critakake wong niku nggih lakon elek tur saru. Mongko nek diomong-omongake mengke mboten wurung nggih malah jejereng wirang. Pun damar mancung cinupet ngoten mawon. Ora kok mula lakon ala mangkono mau malah aku kepengin ngerti supaya bisa tak nggo kaca benggala. Kage kok aku dongeng ngono. Lalakone Kanjeng Molan Kanjeng Ibu. Wis Kang dongengno. Ayo wong kabeh perkara ala becik iki ra gumantung ana sing ngarani to, Kang. Ayo ta? Iya. Mulane kuwi. Ayo nek ala dikandhake ala, nek apik dikandhake ala. Ora nang pilihane ora. Nggih. Namung saderengipun nyuwun pangapunten. Mangke panjenengan kula suwun merdika ing penggalih. Iya, iya. Ngaten nggih. Jaman Kang Rama Prabu Jata Gimbalan Dewi Jata Gini wau tasih regan menika sami-sami nandhang kasmaran. Gandrung kok. Nggih. Gandrung. Wong loro padha dene lali mangan lali turu. Pancen wong gandrung niku penyakit sing wah pun. Aja tinemati nemu. Ngoten. Napa meneh wong niku nek gandrungan. Munteke napa-napa mangsa wang bilung niku. Ngantek pulase surat cetha kuwi abang po ijo. Ah cerewet. Yajul modar we. Ayo gandrung ora peduli apa kok trigis. Nang sing gandrung gelem kok sak nyawang tanggoe kok emo. Entek-entek ditku dhewe kok. Apa? Aru-aru nyala apa tetep. Mandamu kaya ngono malah nekat bocah. Ora Kanjeng Rama ki gandrung karo sapa? Ngaten nggih. Dewi Jata Gini nggih Kang Ibu kasmaran kalih panengah Pandhawa sing aran Raden Janaka dene Prabu Jata Gimbal kasmaran kalih Dewi Warasembadra nggih garwane Raden Janaka niku. Oh, ngono. Nggih. Lah terus wong loro wau do malih rupa. Prabu Jata Gimbal malih dadi Janaka perlune arep nyidra resmi Dewi Sembadra. Dene Dewi Jata Gini malih dadi Sembadra kang karepe ajeng nusul turu Raden Janaka rak ngoten to niku. Dilalah mangkate wong loro wau dhewe-dhewe siji ngalor siji ning ngidul. Oh, dadi kaya ngono kuwi. Nggih. Angge pula bali wong ngene ora kencan ora sembahyang ya kok ngono kuwi. Moko jam-jamane ora cetha jam pira mangkate nggih mboten genah. Mula nggih pating selundup. Nek ngaten ta niku. Iya, sak anjure. Ha. Pocapo. Lelakon niku nek ajeng melehake wong salah. Janaka malian kali Sembadra gadungan wau malah kepethuk enten tengah ngalas. Mongko loro-lorone do mboten ngraita nek niku jane malian dianggep kepethuk sing digoleki. Lah nggih ampun dasar wong gandrung niku anane mung sarwa bingung. Mula nggih mboten ngangge panaliti lan pengati-ati tanpa digagas.
Pokoke enten tembung ing sepi margane lali ngaten nika. Kocap pokoke kepethuk sing digandringi mongko ning nggon sepi aja wis terus bis. Age kaya ngaten niku. Pripun? Ora nganggo apa perlune ngono. Ah, wis ora nganggo takon tinakon. Asal konangan ya. Rupamu kaya ngono. Lah nggih niku, bareng pun katok oleh Pandandra Asmara wong loro badan jantir wujud mulih dadi raseksa lan raseksi. Padha kaget. Terus padha rangkul-rangkulan nangis ngguguk. Rasane keduwung dene sing dikumpuli jebul sedulure dhewe. Aning wong kepiye meneh wong dasare ya nasi sudah menjadi bubur. Terus saya melenyok. Oh melenyok kepiye wis? Segone dadi bubur dadi rak blegedrek. Belo ngene kae pepindhan kok malah ngenek-enek ki ora. Dadi cetane sedulur nganti ana lelakon kaya ngono kuwi mung saka welehing dewa nggih kaya ngoten niku wau nggih pun bola-bali menungsa ngunduh wayang penggawe. Nggih pun lajeng kepripun wong bacot mengandung. Nggih pripun nek digogroke ya maneh-maneh kepripun. Kepiye kaya ngono kuwi. Nggih pun nangis ta niku. Terus lah apa sak sampunipun wirangan kados ngaten menika lajeng Prabu Jata Gimbal nggih mboten lila atine digawe wirang ngluruk teng kasatyan Madukara wusananipun ingkang Rama dumugi ning Sirna rak ngaten danguning dangu kandhutanipun saya ageng lair ponang Jabang Bayi nggih panjenenganipun Abi kaya ngoten niku wau. Dados panjenengan menika wayang lelampahan ingkang dipun tindakaken inggih menika ingkang Ibu Dewi Jatagini dalasan ingkang Rama Jata Gimbal ngaten. Kula nggih boten wonten gunane nek panjenengan niku ajeng ketune lelakon sing pun ngoten. Pun saniki boten menggalih panjang-panjang kang wigatos menggalihaken inggih menika kawontenaning negari Gua Barong kemawon supados tentrem para kawula menika sayuk-sayek saeka praya ngoten. Mangan ora mangan butuhe niku anggere padha dikon ngaten. Pun boten perlu panjenengan gatosaken swarga ingkang Rama. Sing wis ora ana ya ora ana ngaten. Wis kepenak nggone samangke monggo. Budidaya tentreming negari rukuning para kawula. Mangan ora mangan janjine padha rukun. Tok sithik ya dipangan sithik. Lah bali niki jenenge mangsane poso-poso aja wis. Apa sak entuk-entuke. Butuhe kan nggo badan. Cangkeme mbelung malah rusak kabeh. Bumi gonjang Kanjeng langit lap-lapaton. Werkin sang risang mawe gandung. Aparang katur bukir moyak maye katon jat baliwur. Aku wonten dawuh Sindur. Bareng aku krungu dongengmu kaya kegugah rasane atiku, kok aku kepengin mikul dhuwur mendem jero nyang wong tuwa. Aja keparingipun mumpung wektu iki Pandhawa lan Kurawa bakal ngajari pasulayan kang luwih gedhe. Kok dene iki aku bakal bebarung sinang goleki enaning Pandhawa. Janaka sak ketemune bakal tak pateni. Lho, mangger yen. Napa mboten klentu? Kleru kepiye? Menawi saking pamanggih kula menawi menika panci kados ngaten panjenengan lajeng bebarung sinang. Niki mengke bisa-bisa malah panjenengan ketaman penandang satape. Jalaran Pandhawa ngayati pakaryan luhur. Niki lagi peteng atine ngembat-embat paperkara lalakon sing disandang. Wirambara panjenengan niku bisa ngenteng-entengi sesanggan ampun nganti bebingung rasaning para Pandhawa. Mbah, ora peduli. Wis wikati keturutan karepku. Patih Ludra Parimuka, nok wonten timbalan ing adhewu. Aja wedi kangelan. Grikna kabeh para wadya bala jenenge aku dhewe.
bakal mawat golek isi Janaka sak ketemune bakal tak sirnakake tok iki wis tak kendhawuh patuko sinuwun keparenga kula nyuwun pangestu sing ati-ati aja nganti minjal lakumu.
mangamur-muran pengarane ngasurit kang tetek kaya putul mara panjriting mongko esti ora kata engkang waca layu sepe durung matur suwe budhaku saka praja Nggawa Barung ana dedalan kepethuk parisan seminake iki kisana aku arep takon karo kowe prajurit saka ngendi sapa jeneng Arnyandi sediamu luwih dhisik kowe ngaku prajurit saka ngendi sapa jeneng kowe lan dalah parat dalan lupa mung kedisikan parat obatamu bener kowe sisih paeku muri saka praja Nggawa Barung kawulane Gustiku Prabu Kala Srenggi kowe takon kang dadi jeneng patihku ora nanggo kowe sapa Pangeran Patiwirata kasihku Raden Haryo Untara Raden Untara ya dasar ngono sajak nyolowati lakumu Arnyandi sediamu ora kena takon singkirna ora radya balamu yen pancen mbok seklimah mbok gawe mati nyimpang dalan ora kena nyasak arisan Wirata lho apa kabar popo wani karaku bedene apa nggih Untara wateken jaya kadhi kawijan mantra sastra jindram tebak dadamu kutung kamu setakon dusun
Narendra Jatsara laku kang malwalya ingkang gambira marang Amisesi yo latala bujreng pulis lanang wis mundura para prajurit Guwa Barong kulungana genderamu bongkokana gamanmu tak trajane dhewe wong Wirata iki pati londo mari dhewe keparat wong Wirata jebul digdaya para prajurit Guwa Barong semingkir wae nyimpang dalan aja nganti dibacutake
ngambek sang para ngarta Yang sunyata mengguliring kasucanan sameng rumadyo kadangipun Kakang Yayi Yayi Wirasangka aja to siat dipambengipun Kakang welah dadi apa prajurit gua bareng iki mau aduh Kang Mas ibaratipun kadidini mecah kemiri kopong orang ngerebut balung ingkang tanpa sungsung Yayi iya lan maripun mboten sepintena kadigdayanipun para prajurit gua bareng mulai ngantos dipun lajeng-lajengaken menika mangki malah bebasan tambah becer lampah Yayi iya lan maneh dene iki kaya wis adoh aku ning Duta Agung yaiku Putu Prabu Sri Bathara Kresna Lenging driya mangun kung kanduman rimang Lelena tanpa kanen Yayi arene dhewe iki wis mendelok pebarisan saka Praja Guwa Barung ayo Yayi enggal-enggal nglermake penggalih matur ngersane Kanjeng Diwaji mriki sumangga Kang Mas kula dherekaken
yaksa kura rupane sedeng Narendra yaksa lakun kang malwarya ingkang gambira marang angise siung amatu prabowo kura mawalian Wong tete jebang kololo daya manik raja dewaku. Ya, taunono windana naku ora bakal bali marang praja Nggawa Barung. Yen pancen aku durung bisa nyirnake satru bebuyutanku. Kadang panengah Pandhawa kang kekasih Raden Janaka ana ngendi? Papan Gunung Marjuna. Iki marganing patimu tibaning piwalesku ah. Sansaya dalu arara sapyara kang lintang umendhap Desonya tengah wangi umreng gandaning posito karyaning kunjanira sang Widawara mangsa madya raras rinaras segati ning kandha kudhup medhap kadya kedheping kenyoti nari krama
karana tan karenan orononan panjraing siti tidem permanen pernawing triloka taman candra kira nurup endah angalila pinarbawing surya ratri sinawung gitaning brahmana ingkang kapadaning sing dupi wis mugi tengahing dalu dereng wonten sampeting kandha nalika semana wancine wis gara-gara Kar-kati
wengi jumudul ngrepat para panakawan tatur ing samyanggung gegutune madyaning marga.
apa? Bareng kowe nembang pupu kuwi karo mentok-mentok. Terus aku kelingan jaman aku jek cilik. Jaman kuno biyen tembang ki mung bangsa pupu kuwi karo mentok-mentok. Karo bangalang-alang. Terus karo witing klopo kuwi ya, Truk. Ya, pancen iki mau dudah mutiara. Ah, nek aku wis ora cocok. Gamelan Slendro Pelo kok ming wari mentok. Apa? Ayo pupu dicupi. Kok. Kowe iki nek omong ki mbok yo sing akur karo kancan. Lho kok ora akur? Ngene ya. Kowe saiki arep pamer gending-gending anyar ki rambatamu saka ngendi? Ayo rambatan dhewe, maca rambatan lapor karo dapurmu. Lho. Ora perkara ngono, Gong. Enenge tembang gagrak anyar kudu ana sing lawas, ngono. Tanpa ana tembang sing lawas ora metu gagrak anyar. Ngerti ora? Lho. Kowe iso ngarani tembang gagrak anyar mergane ana sing lawas dhisik. Aja nglalekake sejarah. Ah, prek. Wis. Diomongi kok. Ah. Nek aku ya ora. Gendeng sing gumyak. Glondong pring. Nang-nang wis kira-kira mirasa. Mentok. Ncupi kupu. Oh. Wis saiki nyaman swasana, gamelane apik, kancane komplit. Lampune padhang. Tur ora udut. Mergane ra duwe. Nek tak puji malah aja duwe ya. Coba do ndek rokok prapulek. Saiki kudu nganggo diatur kesehatan. Ah wis ora iso terus ngatur karo coro-coro ki angel. Temenan. Wong bola-bali ra manut pimpinan. Oh pimpinan ya ora mau sing bener ra melu-melu. Reng, apa? Aja omongan karo Bagong. Omongan karo Bagong ki pas ora ana tanjane. Ngene. Apa? Awake dhewe mumpung iki ana wektu kang prayoga. Awake dhewe nderekake Ndara Irawan, ya toh? Aja. Ndara Irawan lagi ana wigati karo eyange karo ibune. Ah, awake dhewe prayoga iki ngenteni nang kene ngiras pates. Karo leret lajak. Kowe wis sahur, Truk. Sing dirembuk werna-werna ora. Tak pangan iwake tok, Ndek. Tengguli amoh. Rupamu kaya ono padune wadumu wareg ora. Ayo, wektune ora pati dawa mula do klewo-klewo njajal. Ayo, arep ngaturake apa, Truk? Ayo, Kang Garing. Kowe dhisik arep ngaturake apa tembangmu sing kira-kira kowe seneng cocok karo rasamu. Sebab wong nembang kuwi ibarate padha karo wong mangan. Lah ya bener ora rek, padha karo mangan. Tembang kuwi dicocokake karo selera. Ngono. Kowe iki ngeling ngono, kowe iki wong kuno, wong desa. Kuwi nek karo panganan modern malah sok ora doyan. Basa roti kaya ndledek lah mesti moh kowe. Ya toh? Ayo wong kabeh dicocokake karo wetenge. Mulane kuwi pancen bener. Nek kaya kowe kuwi Kang Garing upama panganan ya panganan klasik, upama gending ya gending klasik. Oh. Dicocokake karo piyayine. Oh. Pamane nek mangan iki patute ngono ya sego soto, ora panganan klasik. Ngono. Soto. Sego soto. Pokoke grafikmu agek tekan soto rek. Gudeg ngene wae urung. Mergo dicocokake karo penghasilanmu kowe iki nyiter wis medhote kawan. Wong mangane aja diukur karo gawean ya, Gop. Karo mangsamu. Oh iya ya, nek ngono wong nembangi padha karo wong mangan bener, dicocokake karo selerane. Ayo. Saiki upamane kowe iki nek ngombe ngono ya, patute nek wedang. Teh. Kentel tanpa blo. Ora. Dadi nek kowe iki lara weteng terus ngene ya, pantal gusimu we.
Padake wong apa? Nek aku ngene rada modern. Yo. Pamane nek sarapan esuk ya sego goreng. Wedane kopi susu. Upama nek ana kuwi. Mathuke ngono kuwi, Tru. Heeh. Nek Bagong, nek Bagong kuwi pancen wong modern. Nek aku kuwi modern komplit. Ya kopi susu. Ya bakmi. Gule sing arep sitik-sitik kae. Dek sitok. Ajane ning bathok. Pajunar nguneke kere kok cerewet. Mangsane. Ya aja nesu kok ngangger kedepanala kok dhek gemreneng ora. Wis, aku arep ngaturake tembang sing apik, Tru. Ya, tembang sing apik. Kira-kira kowe senengamu apa? Aku arep jineman sik. Jineman ya kena. Pokoke jineman. Jinemane apa? Jineman nyamat. Oh, nyamat. Heeh, nyamat. Wong kok senengane bolak-balik. Maune wis penak-penak ning slendro malik pelok. Pelok wis penak-penak nyamate. Wis ngewokake ora. Kowe ora usung-usung. Bola-balik jeneng ningset nih gender penerus kuwi. Dapur lu jerang angkat piye nek kemangsane. Aku arep nyuwun jineman nyamat. Oh iya, jineman nyamat. Saiki jineman nyamat kira-kira kowe senengamu suarane sapa? Wah, jineman nyamat iki nek ora Bu Tantinah selamat. Oh, Mbak Tantinah. Mbak Tantinah. Jajah swara sing bar pre iki kaya ngapa? Malah remuk sok-sok. Ade, malah remos. Kok kaya sanggem sing nang omah. Apa iya? Kemungkinan. Saja itu kaya ngerti-ngerti ya. Copi, monggo. Mbak Tantinah kula aturi jineman uler kambang ning nyamat. Nyamat iki upama slendrono menyura kok. Oh, menyura. Heeh. Ning pengasih. Apa? Ayo coba kaya apa? Copi, Mbak Tantinah, monggo. Songkel ya nek. Ayo, dhewe sing kok diewer-ewer iki. Sing paling kepenak iki ora kaya vokal lanang. Kok kepenak. Alah wis. Bae ta. Ngono ta. Wong kok senengane kok maido. Maido piye? Kono nyuara apik-apik iso mburi ya. Oh, wis enggaan kok. Kepiye ta cah iki? Karo nenang yo. Ning kuwi. Aja. Nek ra ngono ya ra genep kok. Mulane ini bayaran ya padha apa Pak. Kepiye. Bisa ya. Agak. Nyaru-nyaru bungkus ora.
Ayo jineman kulur kambang nyamat. Jane jineman ki rina pira to, Nek? Katakon jineman ki cacahe akeh. Lah ya akeh ki pira? Ana jineman Sarkara. Iki cakepane jandang gula, telok darang, jineman Sarkara. Ana meneh jineman Duduk Wuluh. Ana meneh jineman Kandhek. Ana meneh jineman Gendra. Nah, kuwi aku paling seneng aku. Apa? Gendra. Jineman ora perkara jineman gendrane kuwi ya. Perkara jineman karmu ora karo pokoke Gendra ki paling seneng aku. Kok perkara gendrane. Nek ngono jineman ki ana pirang-pirang. Oh, akeh. Kuwi tenan. Padha wae tembang sinom dandang gula ki ya ana pirang-pirang. Lho, dandang gula Semarangan ana, dandang gula Gedhong Kuning ana, dandang gula Buminatan ana, dandang gula Kasepuhan ana. Wah. Tenan aku ki anggere gagas janjane ngono. Paitan kabudayane dhewe iki akeh ya, Nek. Heeh. Akeh mung gumantung kare ana sing garap. Ngono. Dadak saiki Slendra Patete Sanga. Malik meneh. Ayo no. Kudu ngono mulak-malik. Walah. Wis. Slendra Patete Sanga. Ah. Loro-loro ya, Tru. Ya, loro-loro ya kena. Engko loro rantek. Siji bededek. Loro. Wae ora samurka-murka. Kan. Jayane prei-prei iki. Ngangah-angah. Aku arep nyuwun bawa pangkur, Tru. Bawane pangkur. Tibane engko tak tibake langgam caping gunung. Sing nembang genti Mbak Lani. Mbak Lani. Sulani. Ya. Mbak Lani iki saka ndi? Mbak Lani kuwi saka Sragen. Saka bener. Kecamatan Ngrampal, Kabupaten Sragen. Wah. Dan apa? Basa alamate sinden tekono gareng. Nyawis. Tenan. Nganti tekan sinden coke ange apal. Tenan. Sinden unyil apa? Tampile mawut kowe. Sinden kok unyil. Jajal kaya ngapa? Sawane pangkur terus. Oh, pangkur. Nyengkaki kok. Hah? Nyengkaki. Nyengkaki. Ayo. Rendro apa pelok? Rendro. Pangkur cara ngendi? Pangkur cara kuno, cara lawas biyen. Ah. Boyo jok kuwi to ora. Wis bape apa? Kowe lali aku nek kuno. Ya sing gak anyar. Oh, malah urung apal e. Apa-apa kok ora gelem. Duwe kowe nyengkaki. Oh, sekal. Sare wis suwe ra ketemu karo jenglane. Ajal kaya ngopo suarane men diapik-apik. Ya. Yo, Mbak. Saben bengi timbangane turu sore nonton wayang. Le nonton nyandi, Mbak. Nyandi ya, Dok. Nek ngene iki nonton apa? Ana rasa buntung. Oh. Apa kok ditanggap? Ora. Wah, ora e. Kajae kaya pamen. Terus Yen memajang among karo jalan aku neng anakku jange anakku. alah mbok utang karo mbok gecek karepmu. Apa ya, Den? Ya. Wah, suarane le jemiwit. Suarane jemiwit.
Wonge ora sepiro kok jan okonge. Wah, ora meneh tonyo kowe. Napane Mas Bagong? Okonge. Napa panjenengan pun ngertos? Empone jan. Gadun. Terus lan ketan wae weton gunung. Patitane sarwi cetak. Bangsa sing empuk-empuk. Ayo bocah sing jeblek-jeblek. Panas udan sendek lemu aduwer lemu Sing rengat, lemu sing ngendang, lemu sing nyiter. turu Sing nyiter kereng ngono lho. Ora beneran sithik medote siter. Meneng adi. Ora. Kalau sedak wis dadi apa kowe? Cembrono ya di ya. panas udan panas Nah, mbok ngono di. udan Mesem-mesem ngono lho curang merengut. sapeng gunung kami sowan sapeng gunung ya mas Gagoi. Dicemok wirane jumbul. Gembok kok wiron. Wis lho. Jare kon senggan cara kuno. Cara kuno yo ngene iki kok. Dicemok wirane jumbul jaman tayub pul. Mateni dian barang. Zaman biyen. Ah iya. Terus Nadyan wajan lanang inumane banyu
langgam. Saping gunung ya terus. Langgam saping gunung saiki giliranku Kang Gareng. Ayo coba kaya ngapa? Jajal. Aku arep nyuwun pelok sing lagune rada bumyak. Pamane, saikine aku arep nyuwun awane mijil ning kok ditibake lagu dangdut. Dangdut Semarang. Dangdut Semarang iki apa? Dangdut Semarang iki si kucing. Oh, dangdut si kucing. Ya, si kucing. Pelok mate. Dari tembang iki nganggo tema terus. Heeh. Mau kupu-kuwi terus mentok-mentok saiki kucing. Kali dhewe dekek. Oh, wis. Kula tak lupa ngantek kaya joker. Iki kuwi tembang ya, Kok. Lho lah iya jare tembang ki ana maknane. Ya takon Petro. Ngene, Gong. Tembang si kucing ku temane wong ngimpi. Oh, wong ngimpi. Ha iya, wong ngimpi. No. Wong ngimpi bar ketemu karo wong ayu terus bengine ngimpi ketemu wong ayu meneh. Ning jebulane bareng lilir kucing. Oh, dadi kuwi impen. Kula rungokno dhisik aja kage-kage maido. Asal kaya ngapa? Hah? Iki gede. Kripik gedang kripik telo sithik idang watone rata. Di Mbak Sri Mulyati ken bawa. Mijil melatiri non cewek kelok patete 6. Coba kang apa terus? Ya. Awas, kok sebuka bonange. Melek wan. Sopo? Ayo sing bonang. Briyut. Warsika Surya ya briyut. Panjen yo ngono kuwi wong cak-cakane alus kok. Alus sing ngorok. Lah kebacut. Mangga. Hati-hatine. Kaget. Kowe wani gawe goro-goro tak pateni lho, Kok. Loh, ora entuk. Ora gugu nek ngekat kowe. Ora entuk ya wis. Ledro, pelok ini, kupingmu pilek. Engkang mawe uyo. Ra, bukan pun mas.
Oh, dangdut. Dangdut ning garapan Semarang. Oh, sing ngripta biyen Swargi Yaine. Yang sing ngripta Swargi Pak Narto. Wah. Sigrak ya, Bro. Sigrak. Kepiye? Gede-gede Semarangan iki wis to. Nah. Sing klasike ya apik, sing kreasine apa meneh? Aja. Moko mung sepele. Tembange wong mimpi. Gek mau bengi terus montang-manting tanpa turu atiku tansah klisikan. Amarga eleng bubar sumanding mutiara teteke lentir kuning. Aduh mengkene rumangsaku teko tansah glilang-gliling. Tak awe mung tansah ngece sing teko jebul si kucing. Mana ya tuh? Ya. Akhirnya ki iso. Loh, aku mau jane tak bodoni tenang. Aku ki mau negarane wong lancang tenan kok, Tru. Kabeh gendeng iki apa tak jane iki? Kabeh aku ki mudeng, aku ki ngerti. Ning aku ki paribasan gong saupamane ora dituthuk ora muni tenan. Sebab apa? Kowe ngerti ora? Patake wong seni. Ngerti ke patake? Patake piye? Patake ya. Patake wong seni kuwi gending. Terus gendeng. Gendong. Oh. Kuwi watak watune wong seni. Atik. Watake ngono aja. Pokoke gendong sih. Gendong piye? Gendong tekse pamer. Ngono. Senengane sak nggon-nggon dipamer. Moko urung ngerti apa-apa. Senengane sak dalan-dalan pamer gending. Tuku dom bolah nang ngene Cina, sampe ngerti majemuk yo. Tenan. Oh iya. Nek bar ngono gendeng. Gendeng. Ya ya ora metung manci kuwi. Tengah wengi yo ande. Nek wis gending, nah kuwi kaya aku iki. Oh. Ora tau ngetokke gemang aku. Nek kepepet ning Pancabaya temandang gawe ngerampungi. Lho ngono. Dadi senimanku duwe ana mata gending. Wah iya. Kowe yo ngerti kok. Alah, gagas kok gareng. Omong reka-rekane gareng. Oh alah, terus ngono kok kowe iki kaya dadak percaya karo rembukane gareng. Kuwi jenenge wong otak-atik mathuk. Aja gugu. Tambeke wong seni iki siji mungan terus nek mungguhe aku. Apa? Duit. Oh. Anggere biayane ya semangat nek ora ya. Lah tak gendeng-gendeng-gendong asbal gadet. Kakeane mikir. Gagas kok kuwi. Ah iya, Dik. Apa? Coba. Lagi jajal pisan kas, aku tak ngeling-eling ya kuwi gending Semarangan. Apa? Lendro Pate Menyuro. Kowe kelingan? Kelingan ora? Apa? Kelingan lagu Semoyo. Oh, Semoyo. Semoyo. Lendro Pate Menyuro. Nganggo lantaran garape ladrang. Oh, ladrang. Ladrang. Kuwi iso dibawan. Iso. Dibawani bisa. Lendro Pate Menyuro bawane sinom kenek. Bawane dandang gula kenek. Oh, ya. Manut. Manut. Coba saiki tak njaluk piyantu sing penyanyi Yojo Genti. Men tampil lah. Tak suwunke piyantu karo penyanyi Yojo. Monggo dandang gula kenek, sinom kenek. Pokoke tak pasrahke. Pokoke gibas. Gibas ki wedhus. Oh, nek sing sakepe naik kuwi jenenge bebas. Oh, yo. Kepareng diajeng Sujiati. Tak sumune biyantu. Monggo. Dandang gula kena, sinom kena. Telutur kena. Bocah telutur. Dandang gula wis kena. Ya. Aja dituturke nek marai amer. Kok amer? Maka dandang gula gedho kuning kena,
Dandang gula Semarang kena. Dandang gula Banyumas kena. Monggo tak kepenake. Nano, iku nek Banyumas. Nano. Ya dandang gula Bares. Oh, wong mumpuni ngene iki ya. Iya. Agak iso ngono nek le. Tek, mana-mana tek. Kaya ngono dadi polok. Pati. Gumun aku. Mana-mana diku mati ngurak. Terima no mbak dan neso di bojomu ngetano.